dening para pujangga nalika semanten. Mila wonten ing kalodhangan menika Brayang Agung Padukuhan Jalak. Monggo berarti kesehatan Pak Dukuh Sang Kota Ibu. Matur dumateng Mbak Mudi, kula minangka wakil saking warga masyarakat wonten ing Jalakan kegandengan samudayanipun sampun kangkit pramila kasumangaken anggenipun ngekaraken. Kula tampi Pak Dukuh sakaget-saget mangke bagi kula ikraraken mugi-mugi Allah ngijabah. Hei para santri-santri, salah siji maju tak jarwani. Maju. Siro ning lengo. Tak kon-kon. Meranti desake sedekah. Bayar masyarakat. Siap. Ya. Iki wenehno ana papan sing disiapke karo panitia langsung padukan jalanan. Yo kuwi ana papan sanggar budaya sakral sing wis disiapake. Lamun bener nggonmu rapi teske, wis esuk bakal tak naiko bunga. Ya. Ya. Esuk tak weneh papan sing ayu. Yo kuwi anake mbok rondo dadakan prawan ning wis duwe anak. Ya. Sedaya nggih. Iki anak sing nomor loro yo kuwi rondo ora duwe bojo. Ya. Pratiti monggo Pak Dukuh kula gerak. Monggo dalu ati dawa kita Padukuhan Jalanan sedaya sedayanipun manunggal kempal wonten ing papan menika sak perlu
ngedalaken sedekah utawi sedekah. Nyuwun ngapunten, nyawasi preso dumateng sedaya warga ingkang wonten ing Lebet Bale. Nyawasi preso pilih upacara. Rata seragamane enak. Oke ne, ana seragam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngasanipun para bini sepuh Aji sepuh ingkang tuhu kinabekten. Wonten ngasanipun Bapak Dukuh, Bapak RT ingkang kinormatan. Wonten ngasanipun Berayat Agung Masyarakat dengan menggah ingkang dados gati wonten ing siang menika. Nyuwun pangapunten Bapak Lurah saprangkatipun badhe kawiwitan. Mugi ngaturaken matur nuwun pangapunten sedaya kelepatan dhateng para bini sepuh. Mbok pilih kelepatan ingkang sampun ingkang dereng satunggal setahun insyaallah para bini sepuh lan Berayat Agung dipun paringi pangapunten. Sak sampunipun dipun paringi pangapunten sedaya warga masyarakat padukuan jalanan ingkang biar. Ingkang salajengipun nyuwun dhateng asanipun Pangeran ingkang Maha Kuwaos. Sedaya warga masyarakat padukuan jalanan anggenipun mengku bale wisma keluarganipun kiyambak-kiyambak. Tinebena saking godha lan rencananipun sageta kukuh bakuh jejeg pajeg anggenipun ngrengkuh dhateng keluarganipun kiyambak-kiyambak. Jisat judu wonten ing tegal kepanasan ingkang dumawah wonten ing pereng wonten ing jurang saha wonten ing jombok lan mengger ing mriku sageta tukul kanthi ijurio-rio jujur sembulur tinebina saking omo cinakerna dateng lemulan kaos ing mriku anggenipun nindakaken dawuhipun bapak-bapak RT insyaallah ing samangke wonten manfaatipun saged katampi dateng sedaya warga masyarakat ini wonten kekiranganipun mangke pasar pangurah supados pun paringi dipun sunaken dateng pemerintah nggih ingkang dikatampi dados amal jariah sapengkeripun ing samangke kantuna pinaringan rejeki ingkang melimpah ing mriku mugi-mugi samangke pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam sehingga manggih basuki rajo sehingga saged pinaringan ayong han insyaallah ing samangke dadosa tepo patuladanipun mriginipun masyarakat jalanan lan sakiwa dhengipun. Sekedhik ingkang saged kula aturaken menika katampiya kanthi amal ibadah sedayanipun. Dhateng Berayat Agung lan bapak-bapak ibu-ibu ingkang rawuh menika, mangke nyuwun ngamin-amini kula badhe maos doa sak dumugi kula. Amin. Kula mendhak kala sena. Robbana fir lana wali ihwanina aladina sabaquna bi iman aladina min qablina amin robbana wala tuhamilna mala taqatala nabi amin waqbuna waqfir lana amin warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin kuyuk rukun saling menghargai salah jengipun Yun kawi gatosan ipun. Jatah jompo. Yun kawi gatosan dilit.